Bareng asma sinten, Mbak? Nerek pitepangan yang lihat Iwano. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Alah diomongin. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Ye. Masa ono bis cipto barang sik to. Ki kita kok banci to. Buru takon ono sik lho. Takon anu, jenenge sik mau lho. Sing asli mawon, asline mawon. Niku asma Kinaryo Jopo. Leres. Jeneng niku rak mesti enten tegese. Tegese wonten. Nggih, niku wonten tegese. Jeng. Princess menika widodari. Nggih, leres. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Nggih. Lajeng Sutipto. Napa niku? Susune lancip mergo ganjelan boto. Singgari lho. Kasing etok menang kasing. Lajeng ingkang setunggal Suzuki. Suzuki jarine susu jebul kaos kaki.